Para pinisepuh, para sesepuh, para kadang kawula kabeh. Ing dina iki aku nyandra, nyandak lan nyebut asma sawijining pusaka, dudu mung wesi lan pamor, ananging gegaman kang kaiket dening laku, donga lan rasa. Pusaka iki dudu kanggo gumbedhe, ananging kanggo pangeling. Yen urip iku kudu simbang antarane karep lan kawicaksanan. Muga sing mirsani lan ngrungokake tansah pinaringan wilujeng, ayem lan pepadhanging ati. Injih, punika kris jaran goyang simbang raja, pamor teja kinurung tangguh blambangan. Keris jaran goyang nggambarake gerak kang alus ananging nyedot rasa. Jaran iku palambang kekuatan lan daya, dene goyang ateges olah rasa ngolah gerak supaya ora kasar ananging nyusup alon-alon. Simbang raja nduduhake bilah kang seimbang, ora condong marang hawa nafsu ananging jejeg kaya raja kang adil. Pamore teja kinurung iku cahya kang katutupan, padhang ananging ora gumebyar. Tegese penguasa lan kawibawan sejati ora perlu pamer, cukup katon nalika dibutuhake. Cahya iki nguripake rasa percaya, ngajak wong liya manut tanpa peksa. Tangguhe blambangan gawe watak kidul wetan, teges, wani lan setya marang janjine. Blambangan iku tanah wates, papan patemon antarane kasar lan alus. Mula pusaka iki sugih daya tahan lan keteguhan batin. Keris pusaka jaran goyang mulangake yen urip iku kudu bisa goyang rasa. Ora kabeh karep kudu ditedhak, ora kabeh daya kudu dituduhake. Simbang raja ngajari supaya menungso tansah adil marang awake dhewe lan liyan. Teja kinurung ngendika, pinter lan kuat iku kluwih utama yen disimpen ing ati, ora kanggo gumunggung ananging kanggo ngluhurake budi. Tuah pusaka iki diyakini kanggo siji, pengasihan lan kewibawaan alus, narik simpati tanpa meksa. Loro, pengendalian diri supaya sing nyekel ora keseret nafsu lan emosi. Telu, karisma kepemimpinan, trep kanggo wong kang nyangga tanggung jawab marang liyan. Lan papat, nolak sengkala batin, ngresiki rasa bingung lan keraguan ing ati. Nanging ilinga para kadang, tuah sejati ora manggon ning wesi, ananging tumeka marang sing bisa ngleruri. Ngugemi tata krama lan tansah eling marang Gustine. Mekaten babar pusaka keris jaran goyang. Mugi dadya pepadhang dudu pepeteng. Nuwun matur suwun.